Malila mungguing pegelaran menggih menika ta warnane. Panenggaing Kurawa ingkang anyatriya wonten Banjar Junut kekasih Raden Dursasana. Mila hawasta Raden Dursasana Durgara Sasana nggon. Nggone wong goro. Candrané Sang Dursasana raine lonjong watake nakal nggalap menang brengkele dasar sugih rika. Bibine miring watake miyar-miyur tekate godhek wok darbe watak adrengan pikire mbladak. Wulu jenggot dawa turarang darbe watak kurang ing budi cepeting nalar. Wulune jawes nglumpuk darbe watak tansah peteng pikir judegan atine gulune dawa tur jejeg watake lalen seneng sembranan geleman angkuh nanging jirih dasare gemaib longo ungkul rumangsa luwih dhewe kala menjingi katonana gedhe darbe watak drempa doyan memangan sugih pamikir tur petung banget. Pundhake kandel darbe watak dosa pikire buteng sugih nepsu. Bangkekane dawa darbe watak ora antepan. Raja karem olah asmara. Wetenge dandang watake kurang duga-duga kelawan watara dremba marang pangan tur kerep olah memelas. Tangane benggol darbe watak takat kuat ngangkat tindak ala lawan becik pupune gedhe watake ora sembod yen dhewe karep pakulitane kesep darbe watak keset ing samubarang gawe pawane gedhe watake gemaib ngendel-ndelake yen mlaku kecincalan darbe watak lecekan ing samubarang gawe yen mangan sinambi omongan mripate jelalatan akeh kacare tur kecape seru darbe watak adine rongeh groboh dasare sugih milik yen turu ngorok kulina jingkrong tur kerep melorot darbe watak wani ngisin Dursasana betah malang kerik amarga ing cangklakan diwenehi yuyu karo engki-engkian. Yen nyandang nganggo ora bisa watut mung waton bisa tuku katingal pating srimbong sandangane. Mamerake kesugihane katitik dhuwuring topong pinaringan. Baralean sak pungge gedene. Sawetawis Sang Dursasana ingkang pinarak anyaranti dhateng ingkang paman. Dupi katingaku mledhanging pati sengkuni jemangkah Sang Dursasana ngawe dhateng para kadang marak mring ngarsaning Sang Rukmanawati.
dawuh man. Samiwa sepo pindha para bingkang samudra Prabu sananing wadya Indien para prawira Rakyana Bate Sudira Sitem kang samiwa sumewa Ruknahat miling sabda Sahiyat saeko praya Paman Pati Harya Suman Radirandat anggen dikomiyas wonten begelaran paman menapa wikatos sing pasiwakan man. Kabaring wambabari putra sing andika kula panenggak Kurawa. Sadriya Banjarjuna Dursasana man. Sanadyan kula inggih nyadhong dawuh paman menapa wigatos sing pahaman parenga kula timbabari dhateng putra sing andika kula pun kartomarma. Lelah, baik. Mas sugili kula nyadhong jauh layuk napa parentah Koko Prabu baik. Kula timbabari putra sing andika kuwi apa dirima gati lawan dangu nemen sampeyan dok. Ngrika mboten mudhun ngriki, Mas. Kula nyadhong jauh kula dirima gati, Man.
kula inggih nyadhong katerangan paman menapa wigatos sing pasewakan. Kaparang Mbabari putra sing ngandika kula pun Bambang Swatama. Man. Kula nyadhong dawuh menapa wigatos sing pasewakan kula aturi Mbabari putra sing ngandika kula. Kula sesatriya ing sarang manis Raden Mas Citra Sariman kula nyadhong dawuh. Man Sugini kulup anak-anakku kabeh wae. Aja padha saur manuk nggonmu takon marang Kang Paman, cukup salah sawiji Kang liyane padha midhangetna. Nggih, riwan. Marmane kowe padha tak timbali tumeka ning pegelaran kene nggih. Ingkang rumpaka nang pasewakan mung kajaba. Sinuwun Prabu Duryudana kang wis ngrawuhake Kengaraka Ndwarawati. Nalika semono aku ingkang kautus menyang Ndwarawati. Sawise rawuh ana Praja Ngastina ing pengajap Kengaraka Ndwarawati katuran lenggah ana ing Praja Ngastina. Aja nganti Kengaraka Ndwarawati sesambungan karo Pandhawa. Awit banget ora nanimakake menawa Kengaraka Ndwarawati dadi kongkonaning para Pandhawa, nanging Dursasana pangajap kang becik mau tinanggapan nala tumrap Kengaraka Ndwarawati apa ta buktine? Kesaguhan durung kadhawaki malah kepara mbabar wirang ana madyaning pasewakan. Akeh-akeh pangumpah-umpahing Kengaraka Ndwarawati tumrap marang Sinuwun Prabu Duryudana. Temah ndadekake dukaning Sinuwun Prabu Duryudana. Menawi kula manah ingkang legan golek momongan Koko Prabu piyambak. Pun ngerti yen Koko Prabu niku sesambungane kali Pandhawa. Mbun ngerti yen Koko Prabu niku ranti sak dompo tebu sak uyun kali Pandhawa. Teko dadak Koko Prabu Duryudana ngarampek supados Koko Prabu Ndwarawati puruna tumut kalian Kurawa mesti boten puranipun. Lah wonten mriki menika man kangge patuladan wajihipun Koko Prabu anginipun tresna kalian kadang. Boten malang tumuleh. Boten kepencut dhateng sanes. Namung setunggal ingkang dipuntutaken Koko Prabu Ndwarawati. Namung setunggal ingkang dipulabuhi Kakang Prabu Kresna. Mila nggih sami mawon. Ndwarawati peteng Pandhawa sing madhangake yen Pandhawa peteng Ndwarawati sing madhangake. Niku pun wiwit rumiyin mila wan. Lah kok Koko Prabu cobi-cobi badhe ngerampek kalian Koko Prabu supados tumut Kurawa. Oh alah man. Bebasa lambis tumbang kari Semarang taneh gelemipun man. Margi Koko Prabu niku nginali Kang Waskita. Saged medak-medakake iki rombongan nala iki rombongan apik niku Koko Prabu saged. Mila Koko Prabu niku nek kalih Pandhawa bareng mati nek kalih Kurawa wah tenan man. Nyirik mawon selawase urip sababe napa? Margi Koko Prabu pun ngerti kalih watak-watake Kurawa siji-sijine. Upama niki wau kula melu ngrungokke teng mriko kula melu nyuraki ya, Wan. Margi mesti sarwa bener sing dikandhaki Koko Prabu Ndwarawati. Jomi man saniki mang petani kula niku sing apik sing pundi? Jomi, lho kula nggih Kurawa.
Ning temene kula iki mung niteni kalih lekasing para adi-adi kula. Ning sareng kula titeni man. Rusake Kurawa niku bareng mung entuk pambujuk sampeyan dhewe kok man. Awan bengi mung dikileni supaya memungsuhan karo liyan. Awan bengi mung diulang supaya bisa tarung karo waris dhewe niku sampeyan kuli ngileni. Kaya ngoten niku lajeng mboten mleset saking salokaning jagat. Kabeh niku mung kari manut pimpinan yen pimpinan apik sing dipimpin bakal apik. Lah wong Kurawa kok kenapik niku apik keng pundi wong pimpinan sampeyan kok man. Mila nggih man. Sampeyan niku saya sepuh. Kudu dadi patuladan. Ampun numaton tumindak niku kudu mawa petung sing kanthi jangkep. Margi nek nganti wong tuwa tanpa petung, wah tuwane tuwa tiwas. Banyak ganyuk ngloling semi. Niku man. Mila nalika Prabu menika badhe dipun kanthi tumut Kurawa. Kula tanggal mesti mboten purunipun. Wangune Kang Raka Ndarawati wis ndedhur mata pita ana kene kok nggih. Silon. Ayo kowe kuwi. Lho. Lah kok malah kula ucapmu kuwi seklimah. Nanging babar pisan tanpa meleset marang pengendikaning Sinuwun Ndarawati. Rembugmu kang padha mau kacihna lamun kowe kuwi kongkonaning Sinuwun Ndarawati. Tata gelar kowe melu Kurawa ning batinmu kowe ngiloni wong Ndarawati. Lho, mungkin griyen, Wan. Ampun seling surup, Man. Jarene urip niku majinamadan pundi sing lali kudu dielingake, pundi sing luput kudu dibenerake. Lah yen kula niki ngaturake kaya ngeten kok mang tanggapi nek kula dadi mata pitaning Koko Prabu Ndarawati niku ora pun kleru to, Wan. Lah kula niki wonge sinten wong kula niki wonge Kurawa. Kula niki kadang Kakang Prabu Duryudana kok kula ngiloni kalih wong liya niku napa edan ketali buta. Yen pancen kowe lari batin ngiloni marang anak Prabu Duryudana, rembugmu kudu salaras marang pengendikaning Sinuwun Prabu Duryudana. Wah, mengke griyen, Wan. Penemu niku cacahe boten beda kalih akeh wong-wong sing padha urip niki. Dadi nek sampeyan duwe tembung kaya ngoten kudu selaras kalih pengendikaning Koko Prabu. Wah, iki dereng karuan. Lah yen nganti ora bisa selaras marang pengendikaning Kang Raka padha karo kowe merengkang sanga pranatan. Lah napa pancen mumpun enten pranatan sing disahake yen negara Ngastina kuwi kudu gaweane mitenah wong sing tanpa luput. Yen panjenengan disahake niku pranatan cara pundi niku? Yen nadyan pernatan ora nyebutake nanging kuwi kudu ngerti sak pinter-pintere sing kongkon kudu pinter sing dikongkon. Pernatan iki mung nggoni umum perkara sak njabane pernatan awake dhewe kudu bisa ngolah. Lah ning mriki niki eleke, Mas. Lah yen pengolahe niku nguntungake ngoten nggih apik mawon. Nek pengolahe niku gawe kapituraning liyan, padha kali ndeder dosa, Mas. Ambak mung sak ngolah yen kirang pertitis, tundane malah bakal nyintrakani awak. Hal wong mlaku napa sak entene lha niku malah becik tumraping wong urip. Yen ana sing kleru mesti akeh wong sing gelem ngelingake. Ning nek kanthi pengolah mongko tumuju dhateng kesangsaraning liyan. Man. Boten bakal duwe kanca. Dursasana iki mamaku durung tutuk nggonku paring dawuh. Pripun? Dina iki Kang Raka malah duka yayah sinipi. Tumandu ing duka marang Sinuwun Ndarawati nggone ambabar wirang ana pasiwakan mongko kuwi dirungokke para narapraja. Wis cetha Kang Raka Ndarawati keluputan dening Sinuwun Prabu Duryudana mula rajeneng mokal.
menawa dina iki Kengoraka Ndarawati wis dikunjara dening Sinuwun Prabu Duryudana. Wah, saya melih man. Bakal ana lelakon apa Koko Prabu dikunjara dening Koko Prabu Duryudana. Man. Rai ngantos mekaten kawontenanipun boten urung namung badhe manggih halangan salajengipun karing Astina niki, Man. Ya wis sak karep mulih mumuni ning bakune lelakone kaya ngene. Nggih. Sawise Kengoraka Ndarawati manjing pakunjaran iki mau ana pendhita kang teka. Peparape Begawan Amonggati. Sawanana Praja Ngastina kang wigatine kepengin pitepungan kelawan Sinuwun Prabu Duryudana. Ora mung Begawan Amonggati nadyan ta kadange Begawan Amonggati kang cacahe ana 4 kuwi ya kepengin tepung marang Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Sawise kepengin tepung babar pisan nderek suwita ana kene. Ya mung tembunge Amonggati kang lekasan menawa Sinuwun Prabu Duryudana wis waleh oleh dadi ratu. Sedulure Begawan Amonggati saguh ngenteni keprabaning Sinuwun Prabu Duryudana. Lho. Lah kok ngoten, Wan? Ya pancen kuwi sing dadi tembunge. Lah dalah. Menawi ngaten cetha menika pengawak mungsuh, Man. Iya ora kleru puwus Muduri Sasana. Nanging wektu iki wis diadepi marang Kang Rama Saka Lima. Kakang Begawan Durna kepareng bakal nyingkirake Begawan Amonggati malah wis kewiyos kang dadi sabdane. Yen pancen cilik padha gedhe ngungkuli marang kauring Kakang Durna, Amonggati sak sedulure kena jumeneng ana ing Praja Ngastina. Ah niki, Man. Dereng nganti suwe oleh kula matur. Mung bakal ngunduh alangan sak turise. Ha niki nyata. Setengah ora ning apa-apa ndadak pendhita teka wae ngejak wanuh nanging kok bakal milik Kamukten Ngastina niku pun genah. Yen hukum karma sakniki niku mboten kesuwen, dadakan mawon. Wis ora perlu tok rembug. Sing baku dene iki aku ngemban dawuh saka Kengoraka. Kowe sak adimu kinen tata-tata dandan. Ingkang wigatine nderek Kang Rama Saka Lima. Nggone bakal nyingkirake Begawan Amonggati. Awit iki mau Kengoraka ngawangga wis cancut kanthi cancing. Ing pangajab bakal memanuki marang Kakang Saka Lima yen mengko aluse Kakang Durna kalah, agale Kurawa kang kudu tumandang. Oh, nggih. Bae mekaten betul langkung suwi kula dherekaken. Durmagati. Weh lara bocah iki. Ora aneh pirang-pirang bengi tanpa prei. Asawang wis asawangku narepa. Ayus cayane. Durmagati lah, yo lho apa wae. Lah niki lak ngoten to, Mas. Setemene kula pun makil kene iki. Ampun Gusti, kula niki mung kedadak kahalan iki mawon. Wit. Sedaya kula wau namung ningali kawontenan. Sing tak rembug iki apa? Lah lha iki, Pak. Arek kamu ki nyaut ning temene malah sautamu ki kleru. Wah, yo ngapunten, Pak. Yo cat kelingan cor mboten niku pripun to nggih kok. Rumangsa kula kok wektu niki kok kaya enten begowong.
Ya kuwi nandhaki yen awakmu wis kesel. Lah gitu. Tuh awak kok kaya di rembuk-rembuk iki wae. Kula iki kok plas nggih sok kelingan sok mboten ngoten iki lho iki. Mulai aja mempeng-mempeng. Lek mboten direwangi mempeng wong asing badan niku wantikna pripun. Lah ya ngono ya kudu dikuwat-kuwatake. Lah nggih. Gile jepi bakti kali Pak, nganti nguyung nggon ora krasa kula niki ya. Nyetrane cah cerubu kok iki. Lah kok semret kok teles ya. Ya, wah ngene sajake ginjelmu kumat. Dawa nggih. Kok tas-tas. Wis kena iki. Durma gati yen pancen awakmu lara kowe aja mangkat marga iki arep perang. Lah nek perang karuwane wae. Lah kula apa suwe mboten perang ajeng nglemeski awakku lho, Pak. Iya. Wah, iki griyen. Wah, kok tak cucul griyen. Bakale perang. Wah, pameran kaos. Kaos geger wis bolong kabeh ya dienggo. Nyerak. Weh, sampeyan niku. Wah, kecek banget iki. Malah disuwek lho. Nek ora ngono ndak ora salin. Untuk sewan pirang-pirang bengi bar. Boyo tuku siji kaya elau malah isis kok. Karto marmo nuwun wonten dawuh. Citraksi. Welah. Lah kok kabeh kok ambruk iki kepiye lakone iki? Dasi pun kula wonten monggo kula derek-derekaken. Rak yo ngono ketok bingar ngono. Soi, bidha sak menika. Ya. Wah, rumangsaku cemengkling. Mesakno nek ora mangkat ngguling gendeni nyiter sapa. Nggih. Swatama. Wah, iki janjane iki eneng lakon apa kok kaya ngene iki wae lah iki sajake disirepi Begawan namung gati. Niki napa dina naas napa pripun to Pan kok beda kali abene niku Pan. Swatama lun wonten dawuh. Wah, nembe ngapalaken nut. Ya ora apal wong pikiranmu buntet. Inggih. Metu njaba perintah para wadyabala. Sang pegegamane ngayuda. Kuwat-kuwatna ya Swatama ya mung kari iki ya nggih. Kawula non. Wis bar iki kowe ngaso selawas urip. Wah, iki ampun ngantos Paman. Wis kana metu njaba perintahna bocah carangan sala genen stablan perang tandang jaga bela. Rajek Wesi Singanegara. Pedhang abang kinen marangi bedil buntet kinen ngorok itu Mbak Potol kinen nyalini kawula non. Natapot ngoro bendi kaping 3 pisan dandan pindung lumpuk ping 3 bodol nuwun parmadal pasowanan. Angsah nembah kang piniji Sang Swatama sikra medal undang wadya bala mangku rumahat kang para wadya
anampi dawuhira tan wonten kang samya kantun hambung nenggo bendhe beda mung mung yaksa temahan Rura sulumenaut Yitno sang narpatmo doyitno sang narpatmo Parang matur datang paman Patih Wanci Bodol mboten ngujiwani. Sampun samapta sedaya Purwadya Bala. Iya syukur sekti jemurung. Marasa tama sira ndisi ana dadi wedananing laku nuwun parmadal hang rumiyini. Enjing pidha gumura saking negeri Ngastina. Kang pakoswa prapusananira lera surya wakalira saka ing jwalaniti arasa madangi katok mungop aneng sapucak ing wukir marapak pang sumirat krasarating surya nikolan gunung-gunung Pating balebur pating bilulung soleng para kuring kang samya bidal candrane panyayah wong tarakib majemukan
wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru akoko pancaro tanira metwarna waca nyang pendengungkung sang Malila mungguing pegelaran menggih menika ta warnane